Alhamdulillah sore iki ora udan, akhirnya iso gawe video ora ketong mek 2 menit tak wengi cah. Dadi ngono aku kuat wingi udan terus cah dekat esuk sampai bengi anane mek udane. Dadi malah aras-arasane lho cah. Dadi rek tandang gawe yarang mbah awake jan muales menyat. Aku kan nyambut gawe cah mangkate esuk bali sore wis kudan ngono. Ya wis akhirnya mek adus tarik ke mall jingkrung ngono iki bah edan wis arek kepiye cah. Dadi lek udan-udan kan gone ricik kabeh to cah becek dadi wegah aku pengen ngopo-ngopo. Nah iki aku arep gawe rica-rica welut jan wis suwi tenan gak mangan rica-rica welut moro-moro teko kelingan jan rasane mantep tenan. Nah iki welut kayak tak goreng cah iki tak goreng setengah mateng ae sik penting mambu-mambu lengo. Padahal iki tak entas ngene iki. Nah ngene iki lho cah dadi mek ngene iki tok ngene lho cah jare enek sik ra iso mangan welut jare. Ra iso mangan welut lek gila, lek lunyu, lek radian, lek iwake kok isine mek eri tok bah. Sian banget tenan lah aku lho. Sasi kok dijanganke welut ya tambah tak tam pokoke tak embah to cah gak welut kan enak to cah. Ya lek sing radian arek piye meneh pancen radian tapi ya beda mbek sing doyan ngono doyan ngono lah jan mbah las wis jan ora mikir kolesterol, ora mikir diet wis pokoke langsung teko dibangan. Dadi kok ngentek-entek ke sego cah lawe cocok ngene iki nah deloken kina iki aku teko-teko wis arek mateng lho cah iki dadi ya mek prosese deluk ngene iki ya ndak video kan ketok to iki oh ya iki apa-apa ngene iki ya bae deloken dah iki wis karep mek sak menit 2 menit tok iki mateng lho cah delok bebe iki lho jan mantep tenan yo cah wis mangan apa urung lek urung mangan ayo mangan dhisik. Nah iki aku sarepe mangan iki cah ya mbak kiri cari cawlet dadinya mbak ngene iki cah piye awakmu ngiler ora awakmu mosok ora ngiler ora aku ngene iki iki kan penuh perjuangan tenan cah masak ngene iki lho aku lho takut-tikutak ngene kok jam 4 mau sampai bar isak ngene lagi mateng ya mek dadi video 2 menit tok ngene iki jan iki kurup tenan iki gak bumbune iki jan kroso tenan tekan jero cah dadi bah asli cetar membahana tenan wis iki ra kesuwen iki teko deluk neh tak tinggal madangan iki 5 menit engkas teko 10 panggilan tak terjawab saka Chef Juna.